Gajimu semesteran wingi piye? Sak dosen deh. Heeh. Warna-warni lho. Warna-warni kelek berarti. Ora. Diberitahukan kepada warga RT 1 RW 2 Dusun Karanggundang Padang diharap datang di rumahnya Mbah Manten untuk partisipasi pembangunan jalan. Kono kru siaran nganu ya kerja bakti. Piye nek melu? Tapi ketone ra seru nek cuma wong loro. Heeh ya. Aku tak ngajak wong piye? Tak golek wong. Lah terus aku piye? Kowe ning kene sik lah pokoke. Terus aku ora ana dhewe, ora apa-apa engko tak susul. Oke? Okay? Oke, okay, Bos. Ya wes. Lah, ini neng di to? At mau ora balik-balik, jare meng golek kanca. Lah nak ngene iki aku kesel, males lah. Selaku ya Yun. Selaku ya Yun. Seneng opo? Kuwe iki tandane nek nggon kerja bakti ra le teko-teko napa ta? Selaku dulu keringetku iki lho, lah. Hal yang positif iku gak usah isen. Kapan kene meh maju nak isen? Oh, ngono. Nek ngono, yuk kancane golek wong yuk.